Aku ora mbojak rono, aku ping 3 aku ngejak awakmu. Ya, Mas. Iki biasane niku sing ngejak kula. Genten jenengan mriku kula mboten dijak to, Mas. Ambok ya ora ketok. Kali niki to? Ora dijak to, Mas. Alah awakmu. Pak Eko Bilawon. Biasane piyayine nggih mirsani Lah nggih sedulur suruh kuben. Niku asli saking Laladan Ponorogo, Mas. Lah mila saking menika. Niku Suruhan. mapane manggene teng Desa Pulung. Pulung. Kesugihan mriko. Oh. Beliau Pak Eko Bilowo manggenipun wonten ing Padepokan Suru Gubeng. Nggih, mbok menawi dalu menika mirsani live streaming. Mugi pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, kebak ing barokah kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Tungane ndrindil ben sesuk. Aku yo mbek dijakne. Awakmu lho sing asese biyen aku gitar saiki mbok tinggal. Reng, Mbak Elisa iki apian lho karo Madangkara. Estu ta? Mene job iki bolak-balik. Neng kuwi Juni kuwi neng ngendi Bekasi. Tuan Pak Eko Bilowo. Oktober neng Purworejo kuwi ulang tahun DPRD Purworejo. Tak colike lho, aku ora mangkat aku. Wes dulur Madangkara tak wis mesti sesuk bakale kondang ning kono. Pak sakmene iki mesti alon-alon iki kebak aku yakin banget nek Pak Cahyo karo dulur Madangkara mesti penontonnya akeh Mas Gareng. Tonton tenanan wong Trayo nyambut gawe prigele kaya ngene lho. Selagine wis sing balu gawe wis sarjana. Engko niku kena diengge totonan to Mas. Pemimpin kabeh ana sing kepsek. Ana sing apa dosen, guru, kan pengarep pengajeng kabeh carane. Betul. Kowe barang pengajeng ra Mas? Alah aku elek-elek ngene ya SPD lho. Apa SPD? Sumpek perkara duit. Ayo padha wae. Nggih menika ngaturaken caping gunung buat Mbah Lurah yang masih hadir. Siap. Ugi Mbah Lurah sono keling. Nggih, Mbah Lurah. Winginane ditunggu cedak banget. Alhamdulillah namung dledek ngalor sithik. Iya. Lembean magetan Mas. Oh, nggih kalih anu Mas Alek. Nggih. Wah, nggih nika nggih anu. Somet kula nika. Nggih. Monggo caping gunung. Pangkuripun, Mbak. Caping gunung jengglengke gitu. Oke, kowe kono. Sing kuat Yahmene iki ya kuat jenggleng. Lah ya boko-boko ya wong tuwa ki ya sithik-sithik to ya. Jupuk padakne awakmu sik enom arepa 3 sasi pedhot, 2 sasi tambah neh, 3 taun pedhot, sesasi oleh neh iki sik kuat ae. Beda karo ngene iki. Piye nek kamu? Watuk wis mengkis-mengkis. Ambekan wis karek arang-arang. Amin. Mboten tegese ambekan arang-arang niku lek menika niku kula pas donga. Oh iya. Dadine lek urung oleh sak ngoten nggih ambekan. Nggih. Monggo Mbak Lisa pangkuripun caping gunung. Saben bengi. Pambudutan Mbah Keling ta niki wau. Betul, Mbah Keling tasih lenggah nggih. Tak tenani aku tak rono aku awakmu tak ukur resik aku tak jeglet. Sangoni terus ya. Nyawa Dawi balura do Banten, balura Sporjo kabeh mesti lek jegreng semangat. Kudu ngono ya. Harus semangat melu wong Ponorogo kuwi kudu semangat. Betul nggih. Yang pertama to, kedua, ketiga, keempat mbuh engko. Ya delok. Saya kari kecret-kecret ya. Ora mungkin. Lisa ngerti basa kecret barang. Semangatnya tuh makin lama saya entek ngono lho. Ya ora kok kecret-kecret yo wong gaene diguangi terus kok ya. Tegese diguang ning jaba kono. Nggih. Dosane. Nggih. Yen memajang mong karo janur kuning. Ya. Seneng aku nek carane jlengi bareng iso mak jlep jlek. Wah penak. Nek kuwi nak rene. Mas Cahyo. Apa? Ketoke kepengalamane kok wis berat. Apa pengarane? Ya kok jale jelek bareng penak wi. Iki
iki lho menutup gamelan karo tibone iki kuwi padha. Pikirane gareng sing reget kuwi. Iya. Oke Mas. Tetep penak. Beta ya. Iya. Coba nek rono Mas, ngono. Ngopo? Nek kene ta? Kene iki kene. Kene ta? Sinden kuwi lho, jengleng kuwi. Iki ta? Heeh. Nuwun sewu Ibu nggih. Ya Allah. Mbak Bu kuwi sing enom sing timur. Nuwun sewu lho Mbak nggih. Ya Allah. Piye? Tega aku jengleng kuwi. Lah ya kan kuwi kualitasmu piye? Penak rene rono ki penak apa ora? Kowe tega tenan apa ora? Ya delok coba ora. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ora ngatasi gareng. Jajal iki winong dijengleng yo. Winong. Winong. Oh, yo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya. Kene. Lumayan. Ra ono awane ra. Lumayan. Ya Allah. Ngapunten lho Dik Winong nggih. Namung kula mung saged mak crut. Ngendleng kok jerut ngawut ora. Nggih, lho suarane mak klotak ngoten kok. Bir kita. Bir kita. Niat. Ora muni. Leh. Munasirah. Niki. Nggih. Ya Allah. Ya Alah. Mira. Digoleki kok temu dhewe. Ayo, ta. Ayo. Iya. Ya. Ayo. Ah, jodone. Mbak Tuti coba kaya apa Mbak Tuti? Sik iki kok ora. Ora oleh ya. Bukesi to? Oh, bukesi sik, bukesi. Ra apa-apa bukesi ra apa-apa. Kok dilopati ya Mas ya. Mboten napa-napa to, Pak. Ikhlas lillah taala. Saestu. Heeh. Engko ora bingung nulien. Ora nesu aku, paling gur tak tugel gulumu ngono. Estu Mas saya ya nggih. Ora apa, ayo. Nyilih sak blukan kok. Ayo gur bluk kae. Ya Allah. Ampun Bu, ya Allah. Biasane ning omahku ya bluk ngono. Mas ngeten nih. Heh? Ngeten. Lho kowe wong lanang aja wedi karo Piyai Putri. Kudu diwaneni. Waneni. Oke, baik. Iya. Apa? Mantengen terus ganti. Kowe wedi mergo ro tangane. Lah jegleng karo merem. Merem. Ayo. Ya Allah. Yo. Iya. Mbak Tuti iki, Mbak Tuti. Ayo, Mbak Tuti. Klutek. Kiwane Bukesi, ayo. Ya Allah. Luna mayanya Madang Nuwun sewu Mas nggih. Napa? Kula ngampil tisu. Nggo apa? Mbok menawa. Nuwun idi pangestu dulur Kedung Banteng nggih, Pak. Nggih, nuwun sewu ya Allah. Nggih, ngapunten. Ya Allah. Iya. Ya kuwi jodohmu ya kuwi. Kuwi karo sapa ae muni oleh Kan munggah Mas. Ayo sing Kene ngatur. Ya iki kok Luna Maya padahal. Ya Allah ya. Apa? Boyoke aman. Alhamdulillah. Asam uratku wis rada suda. Piye neh ora? Upang Nah. esuk ngene iki. Jajal marep rono. Ayo. Ayo kembang wae ngono gek dimantepke sisa. Julen ae. Tik lek polahmu kaya ngono garing ling jengleng kapan? Lah pun kajenge to Pak Yoyo arep sesuk arep mengko ini kan waktu kita berdua, iya toh? Ya arep kita berdua iki lah awakmu polah kuwi terus neng ku arep Lho, wong lanang ki ya kudu sembodo, iso melayani wong wedok model piye sampean ya jembur apa ketok anune tok ngono ya tanjakne tenan. Oke, baik, marep rono, Nduk. Iya. Piye Mas Are? Lah wong bokongku ki lho. Kok kowe kok ngono kuwi? Sah. Piye? Dumukno dengkulku, Nduk. Apa? Ya Allah, jajal tutuk, Nduk. Tutuk, Nduk. Ya Allah, sing teken, Nduk. Napa Mas dengkole
iya jajal kowe kek tutuk iki. Kowe ora tutuk. Lagi iki dagelan adu dengkul lho. Kowe ora tutuk jenenge Ya apa aku iso aku nuthuk ya ngono kuwi mah aku nek dipangdo terus. Kuwi ki lek kanggo tangan ki nuthuk lek kanggo dengkul ki ora nuthuk jenenge. Nuthuke nganggo apa? Kuwi ki lek kanggo dengkul jenenge okol. Ya wes neh apa piye? Yo neh. Kembang Yuti. Ayo. Jane aku jingkrung barang kok ya muni ya. Salahmu ngejak ngadeg aku, rekoso ngejak ngadeg aku. Waduh. Aku ki karo awakmu ki ora rekoso ki ora. Ngapa? Terus klolore Ngapa? Ngapa? Aku ki ora rekoso karo awakmu, Mas Aryan. Ngapa? Mu nyapa? Mas Ayoku tadi. Ngapa? Mas iki Mas Jo ben-ben ngawi lho iki ngawi iki. Mas Ayoku tadi. Ngapa? Iki lho sidanmu kok akhir bengi kok mesti mekrok. Meleleh. Ayo. Yo, Mbak Lisa ganti. Coba nenek sesuk ora mampu ora. Kono kok muni terus ora. Oke, nek canggih iki ya jelas ta. Ya ora mesti. Alah ya wis maton. Wis kaya ngene kok wis sabar. Oke, baik. Ya Allah. Pecinta Samani musuh sinden Madangkarane teran jileput wirung Munasira sing adeg lho. Oh, tenan iki walarasan sewa sampean entek rampal pokoke balunge metu kabeh. Ora masalah. Munasira Kene pijet urat pirang-pirang kok. Nah ya rasane sik kuwi Munasira kuwi Mbak Dian coba. Iki ta. Ayo. Ayo. Iki. Ae. Tuti. Kandhani wis kuwi wae pangkat kono. Werene wae Mas wejane ndine karo aku wae Mas. Mula lek ngarah aja dhuwur-dhuwur ngono wae. Mas Sahyo. Nah, Aku ki jane nasibku bengi ki apa ya? lah ngapa? Oh kok dolanane Caca iki kok dikek barang apik ora gelem blas. Kene tak citese ayo ngono. Mas, ora sak mbok cithel. Lah ngapa? Tutukne gawe cempolo. Oh iya. Aku mulai ra nggawa ora masalah. Panas udan. Tarian Mbak Lisa. Ayo. Yayo. Tempe goreng dipangan karo madang. Iki obate keri. Iki ketoke kok Dipangan iso karo madang. Kok Solo ki lali ora nyangking. Bene pantuni sak karepe ngarepe. Oke. Mas Gareng, Heeh. aku sayang. Ya Allah. Iya. Namuni. Pisan kas. Iya. Tuti. Iya. Ya wis kuwi jodohmu.
usah golek ning ndi-ndi wae nggon aku rene, ora usah golek-golek ning ndi-ndi cemepak iki lho. Ditampa apa anane? Oh iya. Sing ikhlas sampean rene. Aku ya sing kuyar napa kono lho sajane. Tapi nyawang awakmu ngono ki aku ya bingung. Ning ya ora apa-apa. Ya, Dik. Ya. Mati ae. Ya. Panas udan, Ding. Ayo. Panas udan. Udan panas, panas panas, panas udan, udan panas, panas udan. Haling, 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 haling. Tutik metu setitik. Capeng. Capeng. Terus, Dik. Caper lho karo Mas Gareng. Ayo, Dik. Variasi Pak Yoyo. Variasi. Ayo. Suara suling Komandang suarane timun sigarane ayo masuk langgamipun samping gunung negarane Inumane banyu ayo Dik wekdal mangke rampung langgam caping gunung langsung dimedle kalian podang kuning. Nika ugi pamundhut saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng. Enggak? Syukur bisa
kasih, terima kasih. Mbak Tuti saged pinarak. Mbak Lisa tetep jumeneng dhisik. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken karyanipun Mbah Sukron Sesideman. Mang patah Mbak sinten salah setunggal Mbak sinten? Niki Mbak Mira. Mbak Mira Kirana ya, Mbak. Mbak Mira Kirana. Nggih, Sesideman niku nggih pokoke dulur Ponorogo ya pokoke ya seneng banget. Seneng mesti kuwi. Gubuk asmara, podang kuning, Sesideman. Wajib pepeling, wajib. Tambahan Dian Munasirah. Mbak Dian sekalian boleh dua ya. Tambah-tambah. Tenang kok ya. Merah-merah didukne tengah sing rada ijo-ijo dukne ning pinggiran. Dan biru. Kalau wingi anu Mas Gareng karo Mbak Lisa. Tembange Mbah Sukron Ula Tampar niku nate kula ungelke teng YouTube niku kena hak cipta. Waduh lah niku. Ning kula nggih mboten kesusu nesu, kula golek isik teng Google iki sapa? Wah, kok Wami CS Jakarta. Kula berkomunikasi, ternyata ada hampir kesamaan lirik kalian napa niku melodi. Kesamaan melodi, Nggih, tapi akhirnya beda dipun- kata-kata. Nggih, akhirnya dipun lepas sak menika sampun aman melih. Oke. Ya wong tek-tek dhewe diunekne kok ya iso kena kaya ngono ya Nduk ya. Ya. Ya kudune ki ya barang tek-tek dhewe ki lek diwehne ki ya tetep dadi Nah, apik. saiki ki do rebutan hak cipta Mas. Mongko jaman biyen Kinarto Sabdo, sinten mawon pujangga jaman dulu nek gawe lagu band dinggo sak karepe. Dadi iso langgeng nganti saiki ngono. Tapi nek misalnya ada nganggo ngono ya aja jangan menghak miliki lho. Ya padha wae karo dulur Kedung Banteng lho Mas Cahyo. Wong coy hak cipta ki ya hanya satu. Hak cipta itu hanya satu, muga-muga sing nyiptake ya bapake, sing ngandung ya ibune. Iki mula dulur Kedung Banteng niki sedaya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Hak cipta monggo. Nggih, bawanipun cobi saking Mbak Mira, coba Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira. Dandang gula. Nggih. Muridé Mbak Nur mula ya meh padha cengkoke karo suarane. Ayo. Tenan kok jan jegek. Go. Nanu. Sawan aneng kutha gedhe Hop oper Mbok Yarka. Ya. Mbak Elisa, yuk. Itu dapat jatah aku ya. Bakal bagian. Suara kurang pramono ning wasis ngungro Yo reng, tak ketang sithik reng. Yo. Angungkrong marang bendara. Awakmu? Kok titik men? Lah ya sak padha tok, Mas.
Mas, anggaran Mas ya. Sang dia Kualik. Oh, kualik to. Nggih, kualik. Dia Sulestyo pijer ngincangake alis Bareng Terus resno Yo Yan, angkatan dhisik. luweh becik patenan timbang pepisahan Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Waris Sugiono ingkang sakepareng nyimak. Ugi ingkang kepareng WA menika saking Gondang Baru Monitor saking griya inggih sembah nuwun. Saking wah ngopo iki? Semangat Pak Dalang, sehat selalu. Semoga pertunjukan malam ini menghadirkan jok-jok kelucuan yang halus cerdas, barokah semakin gemilang. Beriman amin. Wah iya. Mom Tintun. Ayo nggih. Ugi saking Mas Yosi streaming. Pak niki penonton 3000. Yo. Nggih, terima kasih ingkang kepareng monitor wonten YouTube matur nuwun ingkang tanpa upami katresnanipun. Munasira, nggih. Urip pena kutang angkat bang.
Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Nggih. Sesideman sampun, wah Nggih. jantenan penghibur digagerakne saya alon-alon bari ngono langsung gayeng. Nggih. Wong janjane ndalang niku sing angel dhewe nggen limbukan kali goro-goro, Mas. Terus Mergo kudu ngedum piye grafike gen kepenak ngoten niku. Tur ya iso rata pamundhut. Minimal nggih sak layang niku satu lagu sampun saya margi kuatah sanget menika Sutresna Budaya ingkang kepareng kirim nawala wonten mriki. Nggih. Winong Birgita ya Nduk katresnan sejati. Ha nggih. Iki biasane sing napa request iku kadang-kadang sinuman. Leres menika perwakilan saking panitia. Nggih, ugi kanca-kanca parkir, Mas. Nggih, Wit leres. ujung kidul ngantek ujung lor Cancut Taliwondo Nggih. sampun napa niku ngrigenaken anggenipun parkir. Nggih, leres. Tenan Nggih. mobil sepeda ora karuan kae. Semangat kagem pemuda Kedung Bandeng mriki. Lah mila menika perekonomian saged berputar menawi enten wayang ngeten iki, nggih to. Leres, Nggih. nggih. Sing dodolan ya do payu, Amin. sing duwe tenda sound system ya payu, senimane ya entuk rejeki. Amin. Kanca-kanca parkir modale mung dream karo Rafia nyatane ya dadi dhuwit. Amin amin ya robbal alamin. Ya. Pokoke ekonomine jalan kabeh. Ya Nduk cah loro. Monggo, monggo. Monggo dipun aturaken katresnan sejati. Monggo, yuk.
sik, aja lungguh, sik. Apa, Pak? Apa, Pak? Mulai kali Mbak Lisa. Sisan Mbak Dian, yo. Apa ini? Yo iki kusumaning ati. Diganti aja, Pak. Anu. Bukan. Itu pemundutan ya, Pak. Cinta mulia aja, Pak. Cinta mulia. Diganti? Ya. Saya tahu ki ora enak Cinta Mulia. Itu adanya apa aja, Pak? Kapilut. Ayo. Ayo. Kusumaning ati wi lho. Sama apa itu? Karo gadis manis Kalimantan. Lah itu aja. Hah? Gak iso. Makanya anu, Pak. Apa? Nih, cinta mulia aja. Iya loh. Enggak apa-apa Mas Cahyo. Kusumaning ati aja. Nggih. Oh, Mbak Tuti kusumaning ati. Apal, Ti? Oke. Ti, melek. Ayo. Oke kali Mbak Elisa kan. Ayo, Ti. Kuatan Iya. Ti. Ayo. Ayo, oke. Ayo diaturake. Nggih. Niki sinden-sinden Madangkara iki wah sak menika perkembangannya luar biasa Mas Gareng. Nggih leres kok ya. Niku Mbak Birgita terus Mbak Winong, Mbak Tuti saniki medal king Madangkara ngoten pas ngriki prei niku wah bintang tamu menyusul Mbak Elisa. Oh. Leres. Iki tamtune napa? Kusumaning ati napa? Tik, Kusumani ati. Ayo, nggih. Kowe tengah lek ngono, Tik, tengah. Ayo. Mbak Tutik tengah. Ayo, nggih. Pemandu. Nggih. Pemandu PL. Pamundhut kok ya. Lan menika nggih wonten pamundhut ingkang dereng saged kula aturaken nyuwun pangaksami ingkang agung saka akehe. Nggih. Nika kula rut dados tunggal Kusumaning ati. Nggih. Monggo dipun aturaken kanca-kanca. Ayo, dados.
sembah nuwun, matur sembah nuwun. Anak sing meh keri apa? Caksi iki ngersakake angenteni. Ayo. Sake adoh e. Ayo. Tur iki disusul nganti tekan kene Mbak Nadia iki ado-ado kok Blitar. Iya. Terus sing gawe iklan caksi kuwi ya Mbak Nadia kuwi angenteni langgang. Iya, karyane Mbah Mantep. Ya diaturake terus. Ya. Sing dikersake ya kuwi Bu Kesi. Dasare ya Bu Kesi gara-gara urung nembang ya. Ayo. Entuke akeh dhewe. Ayo. Istriku, ayo istriku. Ayo. Dari penggemar ning Ponorogo iki sing akeh. Iya. Malah dhisik Bu Kesi yen karo kowe jaman Suwargi Mbah Anom yen Ponorogo sinden Kesi ngono kuwi. Ayo. Yo kinantinipun Bu Kesi ben komplit. Ayo bawa ya, Pak. Sanadyan hamung sedhela nambani kangeneng Mbah Mantep Karang Pandan. Heeh. Monggo Bu Kesi sak langgamipun sing kepenak. Yuk.